Iki nyapa tel. Iki nilai. Lemari iki regane piro tel? Iki murah iki. Piro? 2.200.000. Lagi tenan ta, wo? Lho tenan iki wae gak piro apa. Itu jati, wo? Lho jati lho. Oh, iya ndelok jerone. 200.000 ya. Apik tenan are. Anggitmu iki lemari model kawak. Iya, model anyar. Iki nek gantungane ya, wo. Oh iya, apik tenan. Heeh, jan mending. Tembus, wo. Tembus gantungan. Lah kae sing kono kae. Kok padane. Yo, kaya apa ge? Enek lacine barang arek. Jimat iki, wo. Yo, piro nge, wo? 2.200.000. 2.200.000 murah tenan adek karo jadi. Cara pesene piye, Adek? Ya wi ning Reja Furnitur wi to. Heeh. Wi ning isor kan cek bioprofil wi, ning isor ada WA-ne karek. Mana WA-ne ditutul ngono. Ya gendang age cah. Murah tenan iki 2.200.000 Adek.